bojone nerengetan wi. Gak ono tetangi ne. Dan dawurnya bisa naik. Dan nampak iki tenan bayu ya nglendong kaya ngono. Amar amben anu ya, ngumpul mulai pas minggu tok ne ya. Mancing arep wadong anje. Kita ega ya. Nah, apa lah yang kabe sing neng omah kaku kabe? Elek kaku ibu biasane tangine banter sendaren so banter. Ini kan gue. Pangkal haman ini darah kene yu ya manjer-manjer medun sama dewe iya resikonya breng nasurono peh anjar loh. Mudah ya tas teko kono mang. Bumbulnya berapa? Sing dah anu ya ratong ngumpul nih mangan sa cilik-cilik anak sa kolel barang we. Hai, apa era pena? Kata ya. Oke, dan juga.
kuat iki. Lho. Rapatan Letela, piye kamu keadaan?